Sampai di sini mas? Sama di sini ditonton pora? Hah? Tonton tau ya lah ditonton dari sini pakai contoh mas. Oh lah ngono modelnya oke gue karet gak salah ditabrak segel kulur. Aduh, padunya buka aja lho. Masukkan. Kok buruk. Ngomong mas. Yo rasa mandek Pak Basir. Pak Basir mundak mandek sewen. Tuh. Mau ke Pak. Yuhur pol. Ntar putul-putul ini mantul ya. Jalur dingin, gak kayak kemarin. Kemarin jalur panas pol. Ogo. Amit. Waduh macet. Basir. Loh. Lah kok oke ini? Tak ada yang? Juli. Oke, Pak Basir. Kaget aku tak kira kebet. Ternyata enggak. Manis niku mak sing niku. Manis-manis ngoten niku. Nggih. Manis-manis mau masuk, Mak. Tur. Sama tante ini ya. Sampeyan bening sete sepeda kae kok pas. Ya. Oh, ngenteni sini kok mau, Pak. Masuk niku. Apa? Pipi dopil. Eling anake wis sakmono wisan. Anake kan wis SD. Kula mriki nggih ngetul kali pada jojo Mak niki. Nggih, mbok menawa entes nyantol. Nggih, nggih ngoten. Ceritane ngoten. Monggo, Pak, nggih. Monggo. Yo, tak ada yang suri. Pak Basir. Lah kok pena?
peduli. Arek beneran iki, Mbah. King tanjakan mriko wau mriki langsung. Bener. Nggih, oh. Monggo. Yuhur. Lapo? Kok moncet-moncet. Yuhur terkuntul-kuntul. Kokir. Kokir. Kalah lu nyunek. Gak iso, aku yuk gak iso. Lurus, monggo. Mantul. Nanti. Syukur mantul. Nanti ki. Monggo, Mas. Gas dor. Dor-doran. Dor gak gitu. Ha ha ha.
piye piye. Yo. Yo helm e teles. Yo. Salam. Yo. Oh, bo bo. Wes. Oh, ya. Piye lu iki sampe iki? Lah wes melet. Kok wes melet? Kleru. Terima kasih, Mas. Ranti nih los. Wis. Bot matur suwun. Tak nututi sing arep. Tak bahasi rengkres kae ku.
berat ke belakang. Aduh, aduh. Yo, buruk. Rai. Jangan sampai lengah, tetap fokus. Karena batu ini sudah ukir. Udah mantuk ya. Loh, loh. Loh, ngesok. Cowe kayak anggun ya. Suwai pak, gila bapak es, poena ngadem. Terus aku ngetan suwir suwir mata eh suwir oke oke Pak Basir oke loh tak pusi tak ada yang sulit oke Pak Basir. Oke. Percaya aku. Oke, Pak Basir. Kowe ngapusi aku. Yo. Oke, Pak Basir. Nyepit. Enak sih nyepit. Lah, kowe ngono. Ngono. Guno jamel aku gun nyepit. Tenang ae, Pak. Tolong. Aku mau resiko. Yo, sik. Sik. Tak tulungi panggang. Resiko. Wes. Dul. Dul dul. Timbane selangkangane kena. Yo tak ada yang sulit Pak Basir. Pak Basir kok suwir. Bocil wis mesine. Alah alah. Kenapa kok jadi senggol? Tak ada yang sulit Pak Basir. Pun ditulungi. Loh, hei, koncemu. Eh, piye sih? Tak piye, siapa colo? Siapa colo, tak colo. Eh, bos, piye? Konsepmu piye sih? Yo yo. Lu pemah kok. Niki Mas, niki. Eh niki sepeda.
Ini sepeda ibu. Niki. Ya. Niki, tahu nang. Pun, lek kulo tahu nang. Koye. Niki. Jenengan terus nih. Ah. Masih toh. Kecil. Pamit. Niki. Apa yang terongot? Iyo. Yo nyantol arek e. Wes. Pundi? Kira-kira pas karo iki lho. Iki sik to, Mas. Lah iki lho nyantol. Lah yo pas nyantol. Ya, sampean padune kok golek emang iki. Ih, dar dar dir dur. Lah yo konten ku buruk iki golek tak tinggal ning ngarep. Oke. Mangga tak ada yang sulit. Ingu. Oke. Oke. Mangga. Jentit, jentit nih. Yo ngono, dingin yo. Wis mano karepan. Eh, slow slow. Seru deh. Oh, ora digetno yo. Tak wenang ae, Pak. Oke. Wis, sik oh, tak ngenteni nih.